Bajotno Podang Kuning, Jaipong Meniken Salindri tampil pertama kali. Ya. Enduk kan, anak wedok semakin subur dan sehat, lama tidak berjumpa dengan Dewi Jalaras Indonesia. Yo, temunge sing seru bala. Kedua Garan Samboyogo. Haret
Apa? Sing tampil sik dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu, Genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono iya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Lah kapenujon panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh ngono Mbak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh ngono Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh Mbak Wiwin, Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh ngono Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya nyatane alhamdulillah nok bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh, ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Oh, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun panjenengan Pak Suhadi ya so Ibu Atik Rosliani. Oh ngono asma kinarya japa Pak Suhadi. Ngono ya nadyan to aku nembe sak klebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti nduk. Oh Suhadi su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat. Terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwi Jogangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya sugi tegese sugihe ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten telung bengi tontonan ramandhek. Oh ngono Bengi kae campur sari. Oh ngono Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh ngono Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh ngono Aku mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti panjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya iya. Luar biasa sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh ngono Iki jane rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asine aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah rapate iso leren. Oh, ngono Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate
dipasoni 7 Senin, 7 Kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakale cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedhuk lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka kuwi anggere kulakane 1000 lek ngedol 500-an cepet entek dagangane. Wah, lah kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono, Nduk. Wah, ngono. Ya. Perkara rezeki ki enek sing natur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengan yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwenehi rejeki saka Gusti Allah sing turah-turah mblawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono ah. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi mbiyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Oh. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo piyayi sing tanggung jawab, piyayi sing cokat cakut rengginas trampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung dek ingi campur sari, nggih nginane ya campur sari. Ya. Dadi su ki digawe sugihe ora dinggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono ah. Pekasane ha, tegese ha kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono ah. Iya ya, heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono ah. Iya, heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang Kang Sarta, ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Kok sik ta? A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono. Insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturaning agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kare dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawe wong nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi Kang Sarta lumadi kelawan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih mbrewu kaya ngene iki. Wo, ngono ah. Suhadi iki tegese kuwi, Atik iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndek iki ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap ki tak werdekne apike. Lek ra dalang cerdas angel lho nduk ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke tak tegeske. Kuwi limbukan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali ning kene mbuh. Lah iya. Ngono ha lah ya. Ya. Ngesake dawuh nek perkara dhuwit aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki ora enek nomor serine tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri? Upil apa nanggap Dwija Laras Indonesia? Ya. Ngono ya, yo. Heeh, mula didongake.
Temanten sekalian, ya Mas Rema, Sefri, Faturozi, ya. Sing wis jawab kelawan Mbak Yulia, Rizka, Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji, so Ibu daerah Hajah Sri Supraptini, ya sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lek lelumban ing reh babakan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Belok ya belok ya ngestoke dawuh. Lan donga marang purbane Gusti Kang Maha Nasa muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kelawan Mbak Yulia ya entuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidine katal akhirah, bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku, lan bisa dadi asrana engga pinaringan golek kencana kang bisa tata jama wujude putra kakung sing soleh, putra putri sing solekah, wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir.
Donga kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono heeh. Merga bintang tamune selain anak wedok Niken Salindri juga ada Mas Komet karo Mas Dodok. Oh ngono kudu bisa membagi waktu. Oh iya ngestoke dawuh heeh. Iki mau ketemu kelawan pepunden ana ing Babatan ya yo heeh. Mbah Lurah mantan ya jagongan karo aku, ya iki mah ya WA karo aku. Wis kelakon foto karo anak wedok Niken Salindri iki nyuwun lagon sesideman ya. Uga Mas Joko Pilang Kenceng ya kepareng rawuh ya. Uga panjenengane Mas Antawa Pak Yatno saka ing Klumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak merepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh ngono insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Klumpit. Oh ngono Madiun Sawan. Heeh. Ya, heeh. Langsung dikei panjer 5 juta ki mau. Oh ngono karo panitia desa Klumpit. Heeh, insyaallah ketemu engko tanggal 1 September 5 yuta. Heeh, lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Klumpit lumayan ki engko bar wayangan iso nggih dolan ning Gunung Bathok. Oh ngono. Iya, ya. Ya ayo ngaturke hiburan ya ngaturke hiburan ya bersama kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Oh ngono ngestoke dawuh. Ya Mas Komet karo Mas Dodok diaturi tindak panggung luwih dhisikno. Lan nyuwun pangapura nyuk rada kedawan nggon limbukan. Oh ngono merga Mas Komet karo Mas Dodok kuwi biasane nggon limbukan tok mula limbukane didawake. Sadurunge men ora ndadake gelo. Cuwa penggalih para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh ngono. Kok limbukane tek dawa men. Lah iya. Ngono ya heeh. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya heeh, gandeng pelawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya rada didawake. Engko lek kecendhaan mesakne penjane Pak Suhadi saha Bu Atik sing bayar. Oh ngono ya Mas Dodok, Mas Komet diaturi tindak panggung. Ayo kanca ning gisik gembira. Hale-hale. Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ing kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun kepareng rawuh. Ya. Pak Dargo Kos saha Ibu. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek
naik daun dan dagelan sing lagi kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalemipun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Weh ngono. Yayine gapyak semanak wis pun to, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatane pun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Tempene piye to? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten, Pak? Udakara nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparon niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengene ben. Apa to, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya lho. Karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wis ndang ngomong. Nyapa to, Do? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapsila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama udhanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilairke dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Komet piye to kowe? Piye to kowe iki? Udhanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu kena rawe kok biasane ya. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Lho, sopan santun unggah-ungguh kudu Lah iso. jare kon ngene. Iya to, lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye Biarmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri, lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodok tanggal sekian kosong lho. Kali Pak Kangko. Wayangan teng ngene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo.
Ya, Mbak. Tenan kowe. Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwadi nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sad dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok. Tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoknya wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbalan mriki Bapak Suwadi luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to. Sinten? Ali iki mok kuru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine wibawa. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to. Sing ndi piyayine? Menika wau lho sing radi anu alit. Arep ngomong krempeng ya gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwadi ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Mbok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kapinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat. Awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwadi. Kowe ketoke nak karo aku kok kemiren to, Do. Nggih to, Pak? Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Lah wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa? Lah iki santri radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen ngono. Iki kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakoni. Oke, takoni. Buktekne ya? Kula buktekne nggih, Pak. Buktekne takon apa? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kondang kuwi mbok bayari 50.000. Apa ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takono kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping. Kono dok. Kono urung. Engkang sebelah mrika nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis itu? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mrika Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo? Yo, pendekar to iki. Yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, sasae sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to? Mula dikeki wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal kaya ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki padha mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasisik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi-umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Truk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh ngantene? Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik. Rematik iki penyakit lara, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengahan. Kok saya ana tengan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ene. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengahan. Walah, lah iki Yono ra buh berarti iki. Yono. Lah ki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan ki yan. Kowe aja yan-yon rung kenal kok sok. Itu rong kenal. Nggih Pak Yono Tengahan iki, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawe-pegawe sedaya mantune pegawe sing dados nganten nggih pegawe Nggih, nggih Pak. leres. Luar biasa. Ki saiki. Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Pak Suwadi? Suwadi adu pitik bentino. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Ambek sumpah wong piyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi kuwi. Ngapa? Kowe iki Wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho.
Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik bateh tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to undangane. Nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Hitungane mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Warahmah. warahmah. Allahumma Amin. amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Ya ya ya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, lair riyen kula. Oh bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kalihe kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Sing wedok saurung njaluk dhuwit sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungan wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 bocah putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa. Layakman kok diwingi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Kaku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nah niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Dodo teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enak tamu ra nek tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos ae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek paedahe utawa manfaate to piye? Napa? Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo dikontrak. Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, ya lawange Indomaret nyuwun sewu. Iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih. Dikeki lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak. Walah dadi cukit. Cetak. Piye? Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suhadi wong mampu sugih kok. Beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iya. Nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar iki ndelah kok nek misananku. Iya. Cah cilik kae. Iya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar.
Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Malam pertamamu piye iki? Apa aku ora kurang akal jam 09.00 engko paling bae turu aku. Ya iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi. Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. Mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah yo aku yo gumun piye cah aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong akeh jam anyar panas-panas. 1:30 wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah yo umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Tuh. Sik. Iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Iya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Heeh. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Sik aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku ngguri dhewe to. kowe guri dhewe? Heeh. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh kejaksaan. Coe nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong Kok iki nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki yo ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Gawe sing akeh, gawe sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Heeh, ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak madya. Sak madya, sak perlune, Nggih, gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Heeh. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kalian Mbak Julia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contohnya kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, abi. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. iya. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi. Ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya kok ya. Lho iki kulhu ae ra apal kok. Celukane api. Umi. Oh, alah potonganmu. Kulo dhek rapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku jane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok Ini budal. mau dirasani lah butuh kok ya.
Dirasane piye? Dirasane lho, duduke kae to ya ampun. Wong adik gak urut ngono ki dere. Kok ora urut piye to Mas? Nah, tiang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho, niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono. Gulu apa? Gulu banyak. Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten Pak. Niki celukan, Pak. Dok. Dalem Pak. Sawah. Iki paket apa dari kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek otak. Sing iso kuwi ya. Soal piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone Mas? lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak Kang kowe mboten paham. Ora ngerti aku. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye? Three. Cuy. Enak ya kuwi. Enek no. Tak siara ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Doctrino gentrino gosari rivolo valabul seneng ketul celana mandel nganten tanganmu lho apa mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye? Ayo. aku lho Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, Paling iki. C. wis ranti kunci liyane kok ya Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? anu ki pelok barang Aku perang-perang dina kuping kurang ndek basa Mas, ngapunten lho. gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe du Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. pengantin baru Duduk bersanding. ngantene krungu awakmu nyanyi muntah Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. bahasa omongnya gak enak suarane ngono sih Dik. Gitu. Dan nek suaraku Pak rapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cutek to kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mok kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning Lah iya. parangi spot sithik-sithik Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang pundir. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak Koma. Come on. Matur nuwun lho Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah
Adicara salah jengipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Sae. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tenang tak kintang dang ding tung trep. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau gitu harus nyanyi toh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyuwun sewu Pak, nika kepareng Nggih. jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. Cik. Ada Mbak Okwa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Okwa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Mas ya. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Mas. Nek MC, wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yuk. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, hup. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya. Cuma guyumu sing kedawan. Katan to, Pak. Kataan nggih, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, penting kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget lho. Niki malah mboten natural nek ngono iki. Lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithikan ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis di bojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetok. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyontoh. Monggo Menika Mayang dan Okva yo.